Umpami sholat kulo panjenengan pun berhasil, kira-kira nggih iso ngadepi perkara sing gak keturutan tetep seneng iso. Soalnya teng mriku enten semacam tarbiyah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sholat kulo, ibadah kulo, gesang kulo, mati kulo, nggih namung dateng panjenengan ya Allah. Lek pun ngoten niku duwe apa kulo panjenengan? Niku lho sing garahi kulo panjenengan sedaya niku sik susah sumpek niku, garahi sik rumangsa duwe apa? Apa? Sik rumangsa kuat, rumangsa iso, rumangsa ganteng, rumangsa ayu, rumangsa gagah, rumangsa duwe, nggih. Padahal kabeh ya paringane Gusti Allah. Jujur mawon kula mboten nate rumangsa ganteng. Jadi sing mriki, "Pancen yo ora ganteng." Lho artinya walaupun Anda tampan dan Anda cantik, ojo rumangsa tampan, ojo rumangsa cantik. Mergo napa? Lek wis eleke teko gak iso ngerem. Nggih mboten? Panjenengan rumiyin umur 20 tahun, ayu-ayu. Kulite kenceng-kenceng. Terus saiki tambah kisu, tambah kisu, tambah kendor. Iso sampean ngerim kendone kulitmu? Gak iso. Bahkan di saat kita nanti mati terbujur badan di dalam tanah, enek set arep nyokot yo gak iso menggak. Niku lho para sederek, mulane perlu dibalekne ning Gusti Allah kersane urip niku tenang. Saestu kok gak iso bali rono, wah sumpek. Akhire stres, gak doyan mangan, kuru. Akhire terus kuru-kuru, akhire kurukan. Niku lho. Ngadepi anak, lah iya wis tak sekolah nih, kurang apa aku nyekolah nih, pendidikannya ya wis bener ya ning pondok ana umume programnya ya apik, ning dadi ini kayak kaya ngono gitu loh. Sumpek napa sumpek kira-kira? Soale sampean rumangsa iso didik gitu loh. Padahal panjenengan hanya berhak untuk mendidik, dan itu saja keberhakan sampean iso mergo settingane Gusti Allah. Pokoke kabeh niki mangke tak balekne Gusti Allah. Termasuk kula ngaji dalu niki ngomong ngeten niki lho iso ya mergo settingane Gusti Allah. Termasuk kula enjing niki suguhane kopi terus cengkire niku batik biru. Ini sudah settingan dari sana. Pokoknya gak enak kabeh sini kuwi gak sangka Gusti Allah. Sumpek. Duwe mantu kurang apa? Aku golek mantu wis gak ganteng ritek gak masalah, gak sugih, sing penting beneh karo anakku. Omah tak gaekne masyaallah. Ambo wong tuwa rono hormato salamono gak loro napa loro sampean? Ayo, lek mantu ngoten niku loro napa boten teng ati? Ya loro. Sebab napa kok jenengan loro ati? Sebab rumangsa iso gaekne omah. Rumangsa iso ngepek mantu ra sugih dan sebagainya. Padahal sampean iso gawe omah niku sing iso garakne gawe sapa? Gusti Allah. Mantu sampean terus cedhek ning anak sampean iki sing giring sapa? Gusti Allah. Terus bondo panganan sing dipangan anak sampean iki sakjane bondone sapa? Gak duwe apa-apa awake dhewe. Lek gelem bali rono insyaallah. Nggarai sampean kadang-kadang ngadepi anak stres, ngadepi mantu stres, mergo sampean sik rumangsa iso, rumangsa duwe apa-apa dan sebagainya.
akhirnya seolah-olah orang lain yang berbuat di arena sampean rumongso ganggu sampean niku lho sing galai loro. Wis saiki tokno rumongso iki tokno kok lak tenang sampean.